Yung swaraning wadya kang lumampah kumpul sajara watata tancaruk Dani Rama parna ong dwaja miwang bendhe ngungkung risang godha mangkara kang minangka cucuk ing prawadya bala ladala kula cumadong dawuh panemban kula Ditya Kala Kebu Giro cumadong dawuh Kanjeng Panemban Begawan Gudha Mangkara kula Ditya Kala Maesa Liwung cumadong dawuh panemban kula Temenggung Singa Nebah cumadong dawuh panemban kula Temenggung Wrahat Bala cumadong dawuh panemban kula Temenggung Cundaka nyadong dawuh panemban. Iya kowe kabeh bangsaning siluman tak klumpukke ana kene rusaken bendungane para Pandhawa ora ariken tambake para Pandhawa sarta aja lali padha gawe untran-untran ana pesanggrahane para Pandhawa kang mapan ana Kali Serayu. Sapa wae kang dadi pepalang kalebu Ratu Mandura Prabu Baladewa Sampurnakna sing dadi nyawane. Sampun wae sumelang. Sampun kuwatir panemban. Kula piyambak ingkang badhe mandhegani para prajurit aja gawe wirang lan gawe isin kowe. Awit panjenenganing sun wis manunggal kekuatan kelawan sinuwuning Astina anak Angger Prabu Jaka Pitana. Yen perlu peranakan Pandhawa pisan renteng ana gulune siji mbaka siji. Ngestaken dawuh Rama Panemban. Budhal dina iki para prajurit pertapan Guwa Mangkling budhal jangan tundha Bima. Kumrekang bala lumares budaling prawadya kusma
Hey!
Maju prajurit. Yo. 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 Dumawur mangawawur-wurahan dengarane ngajurit gong maguru gongso tadakaya butula mur panjriting turangga hesti miwang duaja kang kekitir ora kata ingkang duaja lelayu sepit ing sak rawuh paduka sinuwun mandura pangabekti kula mugi katur Kanjeng Prabu Baladewa sembah pangabekti kula katur pangabekti kula katur wa bektiku katur ya Pakde Mandura Anoman Antarja Gatotkaca Antasena pangabektimu kabeh wis ndak tampa akarya suka rena tias ingsun. Anoman kula wonten dawuh Sinuwun. Dina sakmengko jeneng sira Anoman aja enak kapienak. Aja ketungkul anggonmu makarya. Nadyan sing ndok tindakake iki pakaryan kang banget luhur ning tak jaluk Anoman lan para putra Pandhawa aja nganti pegat ing kaprayitnan. Liripun kados pundi Sinuwun? Lire mangkene. Aku biyen nate didhawuhi karo Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Kanjeng Rama Prabu Basudewa nate paring dawuh kaya mangkene. Kadangkala tuwuhing rubeda kuwi kala mangsane dudu saka wong liya, kala mangsa saka kulawarga dhewe. Tak baleni. Kadangkala tuwuhing rubeda kuwi kala mangsane dudu saka wong liya, kala mangsane saka kulawargane dhewe. Kuwi uga bisa ndadeki ribet Anoman. Punapa wonten tuladanipun Sinuwun? Ana. Sejatine aku disuwuni rawuh ana negara Ngastina ingkang wigati. Aku dijaluki katerangan dening Yayi Prabu Jaka Pitana. Perkarane ora ana liya kejaba anggone para Pandhawa kang sakmengko Bendung Bengawan Serayu iki. Kabeh iki dianggep gawe kapitunaning para kawula ing Ngastina, Hanoman. Lho, lah banjur sambung rapete apa, Pakde? Lho, lah ya mula kuwi Antasena. Mongko ora kurang-kurang anggonku suka pemut marang Yayi Prabu Duryudana. Ndak kongkon nindakake jiwaning kasatriyan. Aja iri, aja meri. Gandeng Ngastina dhewe ya duwe kali sing gedhe sing jenenge Kali Cingcing Guling. Kuwi biyen rak ya gaweane para Sata Kurawa. Inggih Sinuwun. Nanging nyatane dina iki para Kurawa sajake nampik pitutur becik nduwa
piwulang utama ora gelem ngrungokake apa sing dadi kandhaku sajake para Kurawa bakal gawe rerusuh ana sak kiwa tengene Bengawan Srayu kene Anoman. Mula kowe kabeh aja nganti ketungkul gedhekno kawaspadanmu. Mbok menawa iki mengko ana satru trubusane mungsuh, kowe aja mung meneng bae. Lho nggih, ngestokaken dawuh sinuwun. Iki mengko yen ana kedadean apa-apa, kowe aja gumunan, kowe aja kagetan. Yen to iki mengko kowe nyumurupi kahanan sing sajeke urip, kowe durung nate merangguli. Menawi kula menika sampun apal menungso ingkang wujud menapa kemawon Sinuwun. Iya, aku percaya yen Anoman. Ning bangsane Antarja Gatotkaca Antasena lan liya-liyane iki mengko mesti bakal kaget. Yen ana kahanan kaya mengkene, iki wis cetha lamun serayan saka negara Ngastina. Ndang tandangana karebene rampung perkara iki. Nyuwun pamit Sinuwun. Sigra bala kang kumingal rancampa samya medali ler kadek kiloteng potong dan mangkong menguncang niti benjang sang aji mijel ana dongeng enthek-enthek si panungkul paten nono panungkul apa dosane dosa ngungguli sasama aja dindak guelet lah iya bener kandhamu lali sumber katiwasan Masmiber panonku pating kalebyur durung sanggonku nguyat dalem kepapak ana wanara kusika seta tegese kethek kula sibutih lamun bisa tata jalma manungsa ngaku sapa sing dadi haranmu he wanara tambuh marang aku aranku
Begawan Anoman mburi saka pertapan Kendali Sada. Anoman ya Senggana Rama Ndayapati. Bali takonono barisan segelar sepapan payunge megar ku ya jamur barat tumbak anyar angap ku jati angaran sapa sing dadi cecunduk ing lagu. Kekesete Rama Panembahan Begawan Godha Mangkara Temenggung kang dadi pangkatku. Aranku Temenggung Warahat Bala pancen bener. Nyimpang ngiwa utawa nengen semedya lagu marep menyang endi. Aku arep bedah, aku arep jebol. Ya kuwi Bengawan Srayu anggepe apa? Anggepe apa para Pandhawa wanuh-wani nambak utawa mbangun bendungan ana ing Bengawan Srayu. Nganti negara Ngastina ora karoban banyu. Kowe lah talah wis cetha ngigel kang tanpa warana, kowe srayane wong-wong Ngastina, kowe srayane para Kurawa. Kowe ora usah ndadak melu jaling boloten kebolatengen kowe wong-wong sabrang balyana negaramu, ora usah gawe rusuh ana bumi Nuswantara. Gelem bali yen wis nyangking ndase Pandhawa, Anoman Hadepana. Pernah apa karo Pandhawa? Dudu anak, dudu kadang yen mati melu kelangan babo arep ngopo? Wani karo aku, entek wedine karewanine. Edian. Gedhemu cilik dhuwur mundhek kupat kapitu kowe buntute ulut apeng kejero kemanuk branjangan. Tengkang kandeling kulitmu jemenggling sudoanmu. Yen pancen kowe sekti tanpa aji teguh tanpa meguru, wateken aji-ajimu, wateken aji japa mantramu. Sumangsa tepiyata tamleng sati kamu jotakon dosa sing ngono.
Oh. Binatang we. Ayo cobanen edan. Tuh. Jiro lu andro. Pat. Oh, wah. Oh, oh. Wes, tuh. Ayo Antarja iki. Ewang-ewangan apa-apaan ini? Ayo. Hei! Ah!
dahan pengaraning guru kongso kateka ya putula wur panggriting turangga asti warakata ingkang tuwaja lelayu gulungen genderamu bongko ana gegamanmu iki Ditya Kala Salukat Kadut Barat kang bakal magut ana pupuh sapa sing dadi tandingku Satriya Jodimati Werkudara kang dadi aranku Werkudara iya ayo ngejak pirang dina tak ladeni wah geget siung pengapit baliaran kowe adine
babak seru kabrahan nanggeget waja mlintir gumpala sugal wijiling sabtu ing wit ladalah bojling-bojling iblis laknat padha jek-jekan ora kena sinangga henteng para pranaan Pandhawa ketitik murid-murid para prajurit Wadyabala saka pertapan guwa mangling padha mandelong sing dadi barisane. Pundura, para putra siswaku, anak-anak Pandhawa. Ibarat wong negara pring aja mbok pilih sing lempeng-lempeng idang kelih adepana. Ketandangan kelawan begawan Godha Mangkara. Kalakon remet dadi ndok pengamun-amun kuwi. Satriya sak tibok jembare dadane sapa iki? Ratu Pringgondani, Raden Harya Gatotkaca bali takon. Begawan Godha Mangkara tak jebol bendungan Serayu. Kelakon sing dadi panjang kamu yen wis bisa nglangkai iku narepane Gatotkaca edan gembelo sirahmu Gus.
Prabot kang katrajang ing dahana wadya sanggep kaprabon perang kang obro marekota ing wit radalah Aratu pringgondani Gatut Kaca krincing wesi ya tetuko sing dadi kondangi ora besol sinangga enteng ketitik duweni kasekten kang linuwih ya Begawan Godha Mangkara kalamun nganggo okol aku ora bakal unggul ana ing payudan okolku kalah akalku tak gunake Yaksa rupa risedeng nalendra Yaksa alalaku kang malwalya ingkang ing Rekadasura wonten timbalan ingkang adhawuh Begawan Godha Mangkara Singa Ranu wonten timbalan ingkang adhawuh kowe iso ngambah banyu inggih saged perkara prajurit kang ana ing daratan wadya bala guwa mangleng akeh sing padha kasoran nanging kowe sing bisa ngrampungi gawe kowe bisa ngambah sajroning banyu nyemplungana sajroning Bengawan Serayu dadalen bendungane para Pandhawa inggih ngestaken dawuh panembahan iku saknyatane gunjang serat winangun mung termona nuri rinepa muni rinangga kirangan rerasa tangi arsi anggrek sasi dengan kaplok jalan sube anuju rono bangkit maka kang irama sigra saya lega sumanding kaliling Gantya ingkang winuwus medhek pertapan Gangga Pratala. Pertapan Gangga Pratala ingkang mapane ana sungapaning Bengawan Serayu. Ing mriku wonten sawijining brahmana ingkang apeparap Begawan Rekata Tama.
Begawan Rekata Tama sakmangke lenggah sajajar kalian putranira putri ingkang hasesilih Bathari Rekatawati. Dene ingkang lenggah mungguing ngayun nenggih ingkang wayah akekasih Raden Srenggini. Kawis tinggal sungkawa sajroning penggalih risang Raden Srenggini kaya-kaya ana babagan ingkang siningit. Wauda kaya mangkono panglucitaning Wardaya wijiling pangandikan mecah marang sepining swasana. Kang miarsi anggrek sasinan kaplok rapi jalan suwe-suwe anutku kenapa Jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita. Rekatawati kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Mbak ya ditakoni anakmu lanang kuwi eneng apa? Tak sawang-sawang putuku si Srenggini kuwi yen wanci rina ora mbuga, panci ratri ora nindra. Coba takonana Rekatawati. Anakku nggir Srenggini, mbok kowe kuwi prasaja. Kowe iki janjane eneng apa to nang kok sajak beda karo padatan. Eyang Rekatatama kalawan Kanjeng Ibu Rekatawati. Aku iki gagas Bengawan Serayu iki pirang-pirang dina iki kok kaya diubek rasane. Aku iki sedhe ngrasake kahanan ana Bengawan Serayu iki. Akeh bangsane mina utawa iwak kang tumekaning pati tur karo meneh Kanjeng Eyang. Tur karo meneh seprana seprene Srenggini iki kaya durung antuk colok pepadang. Ora to Eyang, Kanjeng Ibu. Janjane bapakku ki sapa? Srenggini iki bekti karo Kanjeng Ibu ya wis, bekti karo Kanjeng Eyang ya wis. Lah aku iki arep bekti karo bapakku ki besok kapan? Aku arep bekti marang Sudarmaku kakung besok kapan? Yen iki mengko aku ora kok blakake, luwih becik aku patenono wae, Mbah. Piye, Mbah? Kowe kuwi putrane Panenggak Pandhawa sing jenenge Raden Werkudara. Ya Raden Bimasena. Raden Werkudara. Iya. Sejarahe utawa mula bukane piye, Mbah? Sejarahe mengkene. Duk rumuhun Pandhawa lan Kurawa kuwi nalikane dhisik-dhisikan gawe kali. Kuwi kabeh pancen diteter karo eyange pendhita ing Sapta Arga peparap Begawan Wiyasa. Lah nalika semana Kurawa gawe kali sing jenenge Kali Cingcing Guling, kuwi sing ngewangi bangsaning lelembut, bangsane jim setan priprayangan. Mongko gawene kali dhisik-dhisikan. Sapa sing kaline dadi dhisik ing besuke Baratayuda Jaya Binangun bakal unggul sing dadi jurite. Mangkono sabdane Begawan Wiyasa. Sakbanjure bapakmu Raden Werkudara semedi ana ing tepining Kali Serayu. Batine ngudarasa apa kelakon Pandhawa bakale gawe kali. Bareng aku sumurup, aku kelawan ibumu melu cancut gumregut, aku karo ibumu merintahake kabeh bangsaning Rekata utawa Cuyu.
Wekasane Kali Serayu bisa dadi luwih dhisik ketimbang Kali Cingcing Guling gaweane para Kurawa. Lah sak banjure kaya mangkono bapakmu ngaturke panuwun marang Kanjeng Eyang dilalah kersane ngalah bapakmu kepencut karo ibumu Sirekata-mati. Wekasan pinundhut garwa anak-anak kowe Srenggini. Oh, dadi kaya mengkono sejarahe, Mbah. Ning ngene ya Srenggini. Dadi anak Werkudara kuwi ora gampang. Nadyan kuwi ya bapakmu tenan ning mesti wae iki mengko kowe bakal diteter kanthi pacoban sing ora enteng. Dadi anak Werkudara kuwi saben esuk sarapane anak padha anak didu kon jotosan. Kuwi sarapane anak Werkudara. Kon gelut mengko wayah beduke rosan-rosanan kuat-kuatan ngangkat godho rujak polo. Godho abote sepiro? Lho maidu cah iki. Pusakane bapakmu rujak polo godho kuwi nek ditekne iso nutupi sawah 3 hektar, ngerti ora? Godho kuwi. Wis itu, Mbah. Janjane Raden Werkudara kuwi anake cacah pira? Manut persine gagrake dhewe-dhewe. Ana sing 2, ana sing 3, ana sing 4, ana sing 5. Sing bener endi? Bener kabeh, wong kabeh ana bukune. Ning kowe manut sing endi, Mbah? Manut sing nanggap cerewet kowe. Ya wis, Mbah, ya. Kanjeng Eyang kang sarta Kanjeng Ibu Lilanana. Lilanana dina iki aku tak budal. Mentas saka sungapaning Kali Serayu bakal goleki bapakku Raden Werkudara. Ya, duga-duga ginawa ngati-ati aja nganti keri ya Srenggini. Srenggini tak balang puja pangestu muga-muga kasembadan apa sing dadi setiamu ya nang. Ora mikir wis rumangsa bangsa kasangga bunjang janji ing alam donya pramanungsa tunjung prakara alam ati paring pidana nanging padha ora rumangsa yen rusak alam adesan sira aja padha kresula kabeh ngono karsane yang sukma Allah aja padha sinena supaya datang aku citra.
tata gati wisaya ngendriyaksa sara maruta ong pawana-pana margana samirana lan garayang panca bayu pagulingan wisikan lima ing Singoranu apa Kakang Rekotasura iki wis tekan ana sak pengarepane Kali Srayu ya karepe Kakang kepiye mestuti dawuh Rama Panembahan Begawan Godha Mangkara aku karo kowe kon mlebu ana sajroning banyu silem sajroning warih bedah bentungan iki yo ayo dirusak wong loro Kang caritaning satriya linuwe kang maradi mring Gautaman tan pegat mring pangestine ing Petruk mlayu-mlayu gawe kaget ana apa ngaturaken kauningan bendungan Kali Serayu ingkang dibangun kalian kawula Praja Ngamarta bedah bendungane ambrol Raden sing bedah sapa lah niku kula sing dereng dungkap apa pancen bendungane nggone gawat apa pancen bendungane nggone angker bendungane nggone wingit nek pancen angker kudu cepak-cepak sajen lho niki Den pesen karo sing nyaron niku kula dupa merek napa kemawon gadah niku ngono nggih Antasena piye Pak kowe sing bisa silem ana sajroning banyu tilik ana bendungan Serayu bisa bedah kae pancen ana sing bedah apa pancen ana babakan sing siningit coba tak tilikane dhisik Pak Punapata mirah ingsun
prihatin was pokong micil tuhudahan tanpa karya sangkang rinamakan Gusti Petruk dalem ndara iki sajake menungso iki sing ngerusak bendungane Bengawan Serayu. ampun sudan riyen ditakoni apa butuhe modele potongane padha ya lho. Kisanak. Sapa jenengmu? Srenggini sing dadi aranku bali takon, aku Antasena. Nitik saka gelagatmu sing nyolowadi kowe sing bedah bendungan Serayu. Kowe sik to. Kok gampang timen leh mundumuk marang liyan. Mbuh, ora peduli. Ayo, kowe manut tak rangket tanganmu tak srimpung sikilmu tak aturake ana ngarsaning pepunden Pandhawa. Weh, lah dalah soroh nyawa bocah iki. Baya nenggih yen kekalih tanding aneng madya barkat sudirane kang sanya magot kang tuhu campuh ing madya ayo sambat to tan ana kang unggul Kawijayan kanuragan kasantikan jopo mantra wis kasti prawira jayen
padha Pancakara sapa Petruk? Naminipun Bambang Srenggini tanding yuda kaliyan Ndara Antasena. Srenggini ki sapa? Ayo mbuh sing ngerti sapa. Ning kok lagak lagon lagian kang sarta sandangane kok jebles-bebles kaliyan Ndara Antasena. Mara coba aturna marang ndaramu Jodipati ngeten. Ayo, enggal ngadhep ndaramu Bimasena, Petruk. Mlayu-mlayu gawe kaget. Ndara Antasena tanding yuda kaliyan Bambang Srenggini. Apa kuwi sing jebol bendungan Serayu? Mboten semerap ning kok lagak lagon lagian. Solahe tingkahe tanduk munamunine kok jebles-bebles sandangipun nggih sami kaliyan Ndara Antasena. Apa ya nggih? Sami kalian jenengan barang niku ngagem sarung Bali. Sarung Bali. Nggih kotak-kotakne wis pokoke padha. Sing kotak-kotak iso dienggo sekak. Kula aturi misah Ndara. Yo. Bisa. Padha Pancabakah. Kae lho, Pak, sing sajake ya kuwi ngembrolke jebol wujude Kali Serayu. Kowe aja mitnah sing ora-ora. Hah, nyatane kuwi sing sajake Nyolowadi. Wong loro iki kaya sepel ya. Oh, gegek tunggal banyu. Wong edan. Kowe kuwi sapa? Aku Srenggini. Kowe Srenggini. Ya. Kowe rene. Aku arep goleki bapakku. Kowe saka ngendi? Gangga Pratala. Anake. Kula anake Kanjeng Ibu Batari Rekotawati. Simbahmu sapa? Simbahku ya kuwi Begawan Rekotatama. Sik to. Kok iso aku mbok antem aku mbok polo gantang? Aja seru-seru, kowe iki anakku. Rama Werkudara ki sampean. Iya. Weh, lah dalah bapak. Akhirnya aku iso sungkem ngaturke beti marang wong tuaku Rama Werkudara. Yo. Ning dadi anak Werkudara kuwi ora gampang, ana syarat-syaratane. Syarat-syaratane apa? Yen kowe pengin dadi anak Werkudara, bendungan Serayu bedah. Lamun kowe iso goleki sapa sing gawe dak-dakan ning pasulayan, Srenggini aku dadi anak Jodipati. Yo, tak iwangi le.
kasiram toya windu ler kasiram toya windu sapa iki? Aku Rekatasura, kowe bangsane iwak. Aku bangsane iwak. Kowe bangsane iwak apa? Aku iwak ludan. Sing nguri aku Singa Ranu. Kowe bangsane iwak apa? Aku iwak wagal. Lah banjur kowe sapa, Gus? Aku Srenggini. Kowe iwak apa? Aku iwak kutuk. Sing nguri aku Antasena. Kowe bangsane iwak apa? Aku iwak cucut. Sing nguri, aku ya iwak. Iwak apa? Welut. Welut. Sing nguri, pecel lele. Lah. Ora tak bukai pecel ya nyuk, marai konangan. Iso kei pecel berat. Kowe sing jebol bendungan Kali Serayu. Oh. Kowe ora narimake. Ayo ndi dodo nyoh dodo. Lising kandha ring kesing carita perang pupuh ing antaraning Rekatasura Singa Ranu lumawan tanding Raden Srenggini dalah Raden Antasena kadu kumba gugur sajroning banyu yaksa kekalih. Ampun. Campur sajroning perang bela negara yo ayo yo sorak murah campur sajroning perang bela negara yo ayo nemune jebul sing gawe dadaning pasulayan pendhita saka Nggawa Mangling sing peparape Begawan Godha Mangkara sing manih nantang perkara kelawan Ratu Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Tibane cakra ora ilang nyawlak sembah hidridran. Jiwa manjing
Aku Sukmane Prabu Dasa muka biyen godhayetmu aku. Bola bali anggonku duweni gegayuhan pengin sesandingan karo Titis Widawati. Sing ripalungguhan saiki manitis ning Putri Mandura Brata Jaya kakar-wikar tanpa karya ya. Saiki ora kena. Tacap taun ngarep. Ta ora arep bumine Swantara. Para among-among tani, para kawula ngamarta. Bendungan sing jebol iki ayo ditambal maneh watu-watu gedhe di dongkeli. Kayu-kayu gedhe rubuhake kanggo nambal bendungan Serayu kang dijebol. Dene buta saka pertapan Gua Mangkleng. Ayo para among-among tani, para kanoman negara Ngamarta gugur gunung bareng tumandang. Yo karyane padha kene kutuk kakang gawe sayo rukun barang kacang kacane Ayo kanggo mulyane negara iki loro papat omah saking Olopis Kunto Paris, Olopis Kunto Paris, Olopis Kunto Paris, Olopis Kunto Paris. Ayo, tambah. Oh, ayo. Ayo, waktunya sono yuk, ayo. Ayo, bendungan yuk. Ayo, konco. Karyane konco. Kene. Olopis Kunto Paris. Padang ingkang ruwet sampun udar, Yayi. Ketitik samangke para kawula Ngamarta ingkang kapandhegan Yayi Werkudara sampun saged nambak ilining Kali Serayu. Satemah toyanipun saged murakapi para among tani ingkang mapan wonten Karang Pradesan. Inggih Yayi, pun Kakang inggih anderek kesawaban dumateng kamulyan ingkang dipun
tindakaken dening para Pandhawa. Nun inggih Koko Prabu. Lah ewadene kanugrahan salajengipun punika wonten kulawarga enggal putra Jodipati wayahipun Begawan Rekatotama putranipun Bathari Rekatawati ingkang namipun Srenggini. Srenggini nggih tumut nyingkiraken reretu ingkang hangreridu bendungan Bengawan Serayu. Syukur bagi jumurung Duh Koko Prabu Werkudara. Barep kakangku kepiye? Muga-muga Pandhawa anggone mulyake para kadang tani kanthi bendung Bengawan Serayu bisa murakapi anjalari ayem tentrem adil kelawan makmur. Aku ndedonga muga-muga ana periode kang anyar iki bumi Nuswantara lumantar para kadang tani bisa mujudake lumbung pangan negara sing adeg jejeg nganggo sikile dhewe. Satemah bumi Nuswantara bisa denarani swasembada pangan bar kakangku pun kakang derek memuji ayi.